Yo. Nek kuwi ya kebangetan nek. Wong kudune iki mak gluduk ngono kok wang. Sapa iki? Wahyu. Dase atos. Karepmu wae. Aku wae kalah kok penabuh Dowani. Iya. Ha iki cah medeni. Iya, ya ora apa-apa. Hati-hati. Iya, kok ngono kok halilintar. Iya, nek wis jumeneng ya sapa sing kok ora kegut karo Mbak Tatini nganti mau neng kono wae wong do foto akeh banget. Iya. Neng endi? Neng anu angkringane Mbak Witono. Niki Mbak Matin to? Nggih. Agene ora galak. Mboten Kak, foto-foto. Waduh aku ya. Tak lengke wae. Lagi ora galak, lek sing muni galak sapa? Kebanyakan orang itu mengatakan mengatakan kamu itu Mengatakan apa? Kamu itu bermuka Apa? Banaspati. Banaspati ngoyak sapa ya? Kayak Banaspati ki ming geni tok kae. Lah bisane kan ngoyaki to. Ning jebule bareng ditonton bareng jumeneng jar bocahe yunget. Apa iki? Ayu banget ngono. Dasare ya wis yunget tur litening. Apa iki? Kulite kuning. Oh. Lah Dasare litening tur mbutewa. apa meneh? Rambute dawa. Mbane jenengan Apa? Limuceng. Kowe ora saru-saru lho gah aku. Ora saru-saru lho. Talimu kurang kenceng. Tali apa wong mamayang kok? Jenengan nek jarean nggo tali ra? Ora. Nek mlotrok. Ora wae langsung stagen kok. Oh berarti ya beda. Ya beda kok ya. Kudu tali berarti. Apa? Liyane. Kowe ora sembrono ora. Iya. Oh nek kula tali kok. Ayo, Mbak. Tali sing kuwi lho jiret gulu. Endi? Niku? Oh, tali mik to? Nggih. Ha iya, ya jiret gulu padake. Iya. Kaya ngangkah patiku. Jenengan ya oh ketoke. Piye? Nek kalih kula ya kayane sengit ngono lho. Pola kowe ora ngerti bahasa seniman iki ngene iki. Kowe iki tak elek-elek iki sebetulnya aku ki malah ora ngelek-elek karo kowe, justru aku perhatian karo kowe. Nane, Bro. Hah? Bro ye maksude? Ya kayak Pak Dwi lho nek nyeluk Bro, Cin ngono. Ah kok Cin iki rumahmu cinta apa? Lah apa? Si Cin. Apa si Cing? Si Cing iki nek kacarane wong tua biangan. Tak kira silit kucing. Aku terlalu pede. Oh berarti saru to Pak Wi? Oh, kowe Cing ngono kuwi. Cin ngono lho. Cing kok Cin. Lah Krungumu Cin to? Amang kuwi sing jajar aku. Halo Cing ngono kuwi. Oh. Kok Cing apa Pak? Si Cing ngono kuwi. si Cing. Si Cing iki mbiyen mbahku nek ngelokke wong sengit iki si Cing ngono kuwi. Oh iya. Nggih kagem Pak Dwi sugeng ambal warsa nggih Pak. Nggih. Sehat selalu. Wis rasa tok gagas Pak. Sinden ngono kuwi njaluk dit wis yakin. Wis dinehi kok. Wis dinehi to? Empun. Oh pira? Nek arep ngeneh ya ora apa-apa. Ora pira? Mboten ngerti tenan amplop e. Neng kok pira? Yuk wis tak hitung rung yuk. Ku biasane sok ming dipaske jumlahe. Iya, nyeket. Masa Pak Dwi ming 50? Kae iki arep kaya ngono. Deloken kae wulu urange ning mburi dawa banget. Nandake apa? Cetril. Oh ning jenengan ya dawa iki. Ning jenengan ya dawa. Ya ben nek nggon aku tak ingu kok. Dadi ya cetil ya. Ora. Lumayan Pak Dwi 50 metu lah jenengan ra ono e. Blas. Sesuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah iki kan ya. Hah? Sesuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah nggih, saka panitia. Ah panitia nek ora nanggap aku. Mbok iki nek nggo mikir. Apa iki apa? Surah gedene Raja Mah kok isine telek ora.
Kok padake urang isine telek. Lah urang kok ora jingkrung. Lah urung digoreng ya ora jingkrung. Ora usah digoreng jingkrung kok. Ya urung wayahe. Jingkrung nek semono kuwi ora kaya urang, kaya apa bulus. Bulus. Iya, ayo bulus. Ah bojomu jenenge sapa? Tulus. Nek lanang dundang Pak Lus, nek wedok jenenge? Hah? Nek wedok jenenge sapa? Bulus. Ha kene kok. Ya nek bulus kuwi ora apa-apa. Apa njur butul ngono? Ya ora, ya bulus. Wong bojone jenenge Tulus, sik lanang dundang Pak Lus, sing wedok jenenge Bulus. Bulus kok semono. Apa meneh? Urang udu bulus udu apa neh? Alah apa-apa. Kebo ngono. Ora, kebo kok semono. Lah apa? Sik aku mah sliliten itu. Ora mangan apa-apa kok sliliten ya. Tak sogoke piye? Aja, alah. Ayo kuwalik. Sik siliten jenengan to. Ayo sing nyogok silitmu ki aku wae. Lah aku ora siliten kok. Sogo. Mbok sliliten. Ya ora kok. Yo gek nembang. Dalange jijiki. Jijiki cengelmu amoh kuwi. Dalang kondang ning sarune pol. Ya ora kok ya. Ki sing jeneng saru kuwi salah persepsi kamu itu. Lah? Nek aku omong kaya ngene iki jane ora saru penampane wong ki saru. Nek sing jeneng saru kuwi nek tok leh. Misale aku nyebut barange wong, tok leh nganggo jenenge. Nah, kuwi cah cilik iso terpengaruh. Cah cilik isih do nonton, terus melu-melu muni asu kan ndak semono melu-melu doan. Nek ngene iki kan sing ngerti wong tuwa-tuwa tok. Apa do ngerti po? Ado paham do cengengesan kabeh kok. Sajake kulino sliliten ya. Sajake. Niki kan ngapae? Gubuk asmara. Oh. Ya. Yo. Gubuk asmara kae. Kaya ana sing kae ngerti nek kowe iki asli rada budhek. Ya ora. Budhek wae. Main gaweane dalange kuwi yo. Ya ora apa-apa wis ben wis dadi terkenal. Ora mung nang kene lho nang YouTube sok-sok nek komentar Tatin ki kok Mbak Tatin tidak disuruh berdiri, Pak. Ngono wis dadi ciri khasmu wis ora apa-apa. Iya. Ya ning aku ora budhek tenan lho. Ya wis gek nembang nek ora budhek. Yo. Gubuk asmara. Siap. Kau kini. Nah. Sing kuwi mau nek jelas. Jelas wae. Ora. Wah, kupingmu kuwi. Mulane nek ndek kuping ki disesuaikan karo sirah. Lah piye? Sirahe gedhe kok kupinge cilik. Lah masa ya gede kupinge kaya gajah. Ora apa-apa, nek ora ditlale kowe. Maksude piye? Sing ngarani gajah sapa nek ora ditlale? Badak. Iya. Wis gak nembang, kok ndak malah padu wong kowe karo aku ora cocok. Nek ora gek nembang malah ora wis-wis. Nyingkar nyingkur. Ya engko tibake gubuk asmara. Iya nggih meneng kok. Aku ki nang kene ditanggap mayang kon ngomong kok kon meneng. Lah jare kan nembang kok malah ngomong wae. Ya wis gek nembang. Nek ora dadi kok ngene. Urik tenan lho dalange iki. Urik piye? Wis dalang jijiki urik. Ya, cetanan. Ayo ternyata saiki sing udah digoleki iki sing jijiki. Nyatane jadwalku runtut to yo. Ora apa-apa. Apa iya? Ah iya. Wis gek nembang malah aku ngomong wae ora. Wis tak rasa ngomong kok ndak. Ya itu lebih baik. Nyingkar nyingkur wiwitane ya wiwitane
cengkoke dipernahke. Yo. Kene krungu. Ya krungu. Lah iya wong aku ya nek omong ya biasa kok. Nek biasa krungu. Wiwitane nyingkar nyingkur. Apa nyanyi ngene? Ping apa e? Sakarepku to. Kences kok. Ben ngopo? Iki nek wayangan cara mbiyen iki ngene iki. Aku jek kelingan mbiyen bapakku nek mayang nang desa, ayo mikir dikeki nganu kacu ngene iki lho. Ah ngene iki. Kowe ngopo kowe mesti mbayangke sing ora-ora. Ora. Ngra mboten lho kok ada nggo kacu barang iki ngopo? Ya wis, ora wis tak copot kowe. Apa pilek apa piye ngono lho. Iya. Nyingkar nyingkur nek ra konangan aku mung dadi tukang golek wedi. Sinten? Ayo kowe kuwi. Kok iso? Neng Kali Praga kae. Oh, omahe pinggir Praga. Golek wedi nek lawan terus sing lanang. Sing nyemplung sing lanang, sing wedok. Oh. Sing lanang kurune ra jamak-jamak kok. Tak parani ning omah iki sepados wedi. Oh nggih. Tak tileki ning jembatan Bantar kae krobiyo. Metungul saka banyu nggawa ember lho. Nganggo ondrok eli ya. Kaya gatekke ngono. Ya gatekke ora. Lho Tin kowe iki ngomong to. Mbok sing nyemplung sing lanang. Ampun mangke ndak ilang. Ngono. Apa? Ambuh kok ya. Anak keli barang kok ndak ilang, ndak cilik. Nah, rak matok genahke to. Asine sing dijiki kowe asine. Ya ora. Nek ra jijik ya ora ning aku kok le. Lingsir. Ayo. Ayo nandi? Diteruske. Golek wedi. Pengen golek wedi, Pak. Heeh. Bareng karo kowe. Kok ndak mah ngendok. Sepira ya? Lingsem yen ke mutan lelampahan kang tresna tulus nadyan ing gubuk asmara yen liwat aku sikatan kelingan kok sikatan ya yen liwat aku
Ya awake saya njebluk wong gerak wemoh kok. Wis gerak ora kerasa apa piye to? Mbok dimatke. Dimatke piye? Aku nganti kaya ngene kok ya ora gerak. Nene dang tak ndendang. Ndendek tak ngendi. Tang. Iya. Ngono. Aku sing tuwa iso kaya ngene. Iya lho. Iya wis sing ngentong. Ora boyoke tugel ngono ki ya. Iya ora men metu keringete kok. Iya. Ya. Catatan sasrane. Ya, wahyu ning ratu kowe mesti bangsal lengser ke Prabon. Mula dadi ratu kuwi aja sombong, aja umuk. Karo kancane mbiyen kok njur lali sapenake dhewe aku Kumbayana. Aku mbiyen mesti ngalah karo kowe pendak-pendak aku duwe pangan mesti tok jaluk pendak-pendak aku duwe omben mesti tok jaluk. Tak wenehke mongko aku ora kagol-kagelan atiku. Tak wenehke kanthi ikhlas. Lah bareng saiki kowe ketemu karo aku kowe dadi ratu kok njur wah lah aku emoh nek ndek kanca kaya ngono kuwi. Kosek to Kumbayana ya aku ngerti ento kowe Kumbayana ning cak-cakamu ora kaya ngono kuwi to. Aku wis dadi ratu ning negara Pancala. Mestine kowe kudu nganggo anut pernataning Praja Pancala. Kowe kudu nyembah karo Nalendring Pancala, ora sak kepenakmu dhewe kaya ngono kuwi, ora kok malang kerik, ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh. Kowe padha kaso ngasorake derajating wong Pancala. Kowe iki ngomong apa? Kowe iki ngomong apa? Lah nek liyane Kumbayana kon laku dodok kon nyembah ora apa-apa. Lah nek aku ora ya beda to. Wong aku kancamu tunggal guru kok. Lah kok dadak kon laku dodok barang tok kon nyembah bareng. Lah ora sudi aku nyembah karo kowe wong kowe kancaku meguru mbiyen kok. Aku ora gelem nyembah karo kowe. Mula sing gedhe pangapuramu yen liyane ora apa-apa tok kon nyembah tok kon unggah-ungguh ora apa-apa. Nek yen aku nyuwun pangapura, paripaksa aku ora iso manut karo sing dadi kareping Kakang Sucitra. Aku ya wis ngene iki, Kumbayana ya wis ngene iki. Wis, saiki aku tak melu kowe ya Sucitra. Aku tak melu kowe. Uripku ning kene ijen, ora duwe kanca, ora duwe sedulur. Mula aku tak melu kowe, aku tak nginep ning kene sawetara wektu. Jangkeme. Ayo. Gondomono. Kadange Taruna Nalendring Pancala, kadangipine Raden Gondomono. Aku Kumbayana. Ya, aku wis ngerti. Cak-cakamu ora ngerti tata krama. Kuwi ning kedaton pernatanmu sak penake dhewe. Kaya ora diunggah-ungguh. Yen kowe ngina karo wong Pancala, ngina karo Ratu Pancala, Gondomono sing ora trima. Bagus sisan gawe. Pancen niatku nantang satriya supaya kabeh iso tak kalahake. Neng kene tak coba. Kowe satriya Pancala kowe kadange Ipe Kakang Sucitra. Kowe apa aku sing tekan ning pati? Jangkeme. Ayo. Wah. Mati kowe. Sak dadamu. Wah. Gempong Sang Gondomono nganti kaya gajah kelangan serati tandange nalika semanten mulat cak-cakaning Sang Kumbayana ingkang nilar tata krami mila sigra den pulasara tutuk den suwek irung den puntes asta den tugel temah tekle Sang Kumbayana mati aku.
Wah, wong kok ora ngerti krasa kamanungsan. Kowe mula sara karo aku sak penake dhewe Gandamana. Monggo aku ora duwe niat apa-apa. Oh, Sucitra, Sucitra. Semono ketegelamu karo aku. Aku ngaku kalah karo kowe ning mangsa kala besok. Oh, aku kudu males hukum lara wiranging Kumbayana karo wong Pancala. Kowe nek ngerti kahanane bapak mesti kowe ora trima Satama. Sing gedhe pangapuramu ya Satama, aku ora iso gendong kowe. Tanganku dekle. Iki nek nggo gendong isih lara. Monggo ora ana sing ngegip. Satama, malah kaya ngene kahanane bapak. Aku ngerti kowe ngeleh kok, Le. Aku ngerti kowe luwe ya, Le. Ayo tak jalok-jalokke. Bapakmu tak rewangi ngemis. Men kowe aja nganti kena apa-apa ya, Satama. Ayo. Gandamana, wonten rawuh. Mestine ora kaya mengkono kedadeane. Ya bener Kumbayana kae pancen guruku utawa kancaku tunggal guru nalika suwita Brahmana Wulandara Sang Resi Rama Bhargawa. Lah kok dadi malah mbok pala, mbok ajar nganti rusak sarandunging awak. Sampun boten kiat ngampah dhateng gempunging raos. Dene wonten tiyang ing wantun celandhakan kalian sesembahan kula Koko Prabu Pancala. Ya bener nanging kurang bener. Sesuk meneh dipitung yen to bakal mbelani kelawan panjenengan ingsun. Sing wis mugi dadi kaca benggala. Menyang endi Kumbayana? Mlebet wana Koko Prabu. Muga-muga entuk dalan padhang si Kumbayana. Aja nganti keloro-loro nggone urip ana ing nusa Jawa. Nggih, mugi-mugi mekaten. Ayo kanthi manjing keling kedaton, monggo Prabu kula dherekaken. Semangat kok, Pak. Tesih semangat. Ora apa-apa, ora ana pengaruh apa-apa. Mboten. Nek dienggo melek sewengi iki lho sing tak semalangi. Kan daya tahan tubuh iki terbatas. Iya. Engko nek nganti kesehatanmu sing suda terus tumular ning bocah kuwi aja nganti. Ya engko ndak dadi ora prayoga ndak aku dirasani ro. Maratuamu kan cerewet ora jamak-jamak soalé. Sapa jenenge? Mini. Mini.
Dadi kaya ngene iki ora iso mergo mayang terus. Ha ya Ciraka to aku sing disalahke. Ya. Mula nek awake ora patek penak kuwi ya leren. Ya. Nek awake sehat lek mangkat ra apa-apa. Ya. Mun wis ra apa-apa nembangno. Nggih. Ora ana pamundutan sing oh ana sesideman saking Pak Ratno. Ya, Pak Ratno. Nyo. Nggo bocah kuwi no. Oh nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya, wis dipek dhewe lho. Nggih. Ora usah wedi nek ming dilirik Katin ora usah wedi. Tak pek oleh ora, Mbak? Ah iya. Tak pek ya, Mbak. Cantik. Mergane kae jan tobat tenan kok. Iya. Anggere ning sing dinae sawerno medun panggung didak sikile. Aku endi aku? Jatahku ndi? Karo ngliwatke gentone sinden apa piye? Sakniki pun berubah kok, Pak. Oh iya saiki wis apik. Pun senyum-senyum lho. Senyum-senyum rada edan kok saiki. Sesideman kok, mangga. Wiwitane Anderek sang pekek Priya kok do lupa ingatan to sindene iki ora do kesel ragane ning kesel otake mergane tembang apa-apa ki lali heeh mau bengi ayu ki nang Purworejo ki apa mau bengi lho Pak sesideman ya wis muni lagune malah apa ya apain heeh deh kang olah budaya sowan menyang kutha Gadheh Bendara terus Bendara terus kayung-yung nggih menika ugi saking PWKS Sami Galuh Kulon Progo oh iya wah padha mresani streaming ya Mak oke sing padha nonton bareng no saka Nganjuk Jawa Timur ya nonton bareng oh iya saka Kalimantan ya nonton bareng Sunter ki ngendi mbuh Jakarta kuwi Jakarta iki sing nimbali awake dhewe esuk Januari iki ya nonton bareng wah mulane sing nonton streaming akeh ya Mak iya ya rapopo no men wayang ki saya berkembang neno selendang kuning kang saking wukir lho iki Pak Tumiono ya Direktur Wijaya Karya sing saka BUMN kuwi no ya sing kagungan joglo ning Klaten terbagus se-Asia Tenggara ya iki mesti ya mresani garwane iki pecinta YouTube oh mesti ngesake bajing loncat oh iya engko diaturke ya Mak iya nggih nyuwun gubuk asmara wah iya saka sapa Mas Bendul saking Gunung Kidul oh sing titip anu rokok loro iki mau terus no swara kurang pramana ning oasis Anggung marang bendara anggung marang bendara sang tiah sulis
Setya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luwe becik aten ana monggo ya luwe becik paten ana pisang parep pisang liwat kincanging alismu kuasa anggenda musling serius waku aku isih mampu ngladeni selahmu mongko kowe buta gunung senadyan bocah gunung kadowo ngajerimu siwa raga kukak kurung kehormatan mamprong arugo ngarepi ana urip ana kutha gedhe kowe tak senadyan
matur sembah nuwun. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis